gawe sia-sia sistem itu. Karena dewe urip iku kokehan iku lali. Bulan poso, rajin sholat, rajin tadarusan, rajin wiritan. Mugi-mugi di bulan Syawal iku ora kendor ibadahe. Jadi bulan Syawal cik ngelakoke tadarusan, cik ngelakoke sholat, cik iso nahan amarah, nahan kepengene. Ojo di bulan Ramadan dewe rajin, setelah Syawal hilang. Jadi hasilkanlah di bulan Ramadan iki kanggo bulan Syawal lan sak teruse. Karena bulan Ramadan iki neng dia dewe golek berkahe, golek nikmate, mugi-mugi adewe iki entuk hidayah. Jadi duku iki wis mulai, wah ya alhamdulillah. Jadi kingko nggo panganane kayak mau ke tanduran nih kok santri-santri kene iki. Aduh. Kok loro tenan dah iki. Mumet. Aduh. Peteng ini iki. Aduh. Astagfirullahaladzim Gusti, ono apa iki? Kok loro tenan das ke ada. Astagfirullahaladzim. Bang Udin. Allah. Loro tenan das astagfirullahaladzim Gusti. La haula wala quwata illa billahil. Aduh. Oh, Adan wayahe salat tapi ndas loro tenan. Engko sabar sila. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Allah ya Rabbi ya Karim. Astagfirullah. Radun, Monggo sapa nek iki aduh. Aduh. ya. Astagfirullahaladzim. Aduh. Assalamualaikum. Iya, Waalaikumsalam. Aduh. Apa sampean? Rondas. Ndas, Bu. Petang. Makanya saya kamu nih sudah kena racun lagi Oh, sama iya. Ratu. Hah? Sampean yut. Ini. Anu apa sampean? Ya ini kelahan Uyut. Uyut ini lagi menunggu bos jagung. Jagung Pak Usep mau jual lagi. Ojo yut. Ada. Bakal jago-jagoin juga mau borongan, mau lebaran ini nih. Ojo. Butuh uang. Ojo yut. Aduh. Kose. Sampai yang mana butuh uang Ndas loro tenan ku sabar ke yut. Ada. Poso-poso ora sampai niki. Poso. Poso lah yut. Alhamdulillah. Karena puasa, Aduh, mesti. kalau sakit, saya sakit. Bercakap saja. Mang. Sama Uyu juga tidak puasa. Mangan ngono. Iya. Ora lah yut, isin ati wis tuwa karo Gusti Allah. Isin karo pitik yo. Kalau kita banyak pekerjaan ya saya tidak apa-apa, tidak puasa juga. Seperti Uyu ini, pekerjaan usaha sekarang nih. Timun suri, dugan, umurong jagung. Wajar tidak puasa. Oh, Karena keliling hutan, panas-panas. karena kesal kerja ngono. Lungguh yut. Gimana? Dari sampean dari tempat rumahnya mana tuh? Iya. Katanya mana tuh sudah tewas. Astagfirullahaladzim aja ngono yut. Biyen piye-piye iku dulur dhewe, sing sadar, sing eling yut. Tewas, dadanya sudah terluka, pinggangnya sudah keseleo. Aku nyesel yut kejadian iku yut.
kok iso dadi koyo ngono lho aku. Nah, sebenarnya mana tuh itu pengen bunuh kamu, pengen bunuh sampean. Ora mungkin lah, ora mungkin. Aku ngerti Mat Datuk. Wonge apik, tanggung jawab. Ora sing aneh-aneh wong. Percaya aku ya. Uyut ini, ngopi, orang baik, pengusaha sekarang nih, pedagang takjil. Kalau Mak Datuk itu nggak ada apa-apanya, dia itu pengen menghancurkan kamu ya ta. Tapi yo ngene ya. Bulan Ramadan iki, Nah, iya. kaya uyut dodol takjil gratis. Iku tetep dicatat karo Gusti Allah. Iya, pahalane. iya. Nah, uyut poso ora? Ora. Jadi dicatat kejahatannya. Karena Gusti Allah itu nggak pernah nyampur ke kejahatan lan kebenaran. Nek dewe bener dicatat benere, nek dewe jahat dicatat jahate. Ngono yo. Ya wajar ta uyut dia puasa nih, karena uyut ini pengusaha kecilan. Apa ora isin yo? Wis tuwa kok sampai ra poso. Ya gimana puasa? Keliling hutan mencari dugan. Sekarang ini lagi berusaha jagung sebelah ini. Arep diapon? Tak dol meneh. Ojo yo, iki kan kanggo santri. Arep sejelokne arep lebaran, arep di nunggu tuku kelambine santri. Ya Seta. Mau lebaran ini butuh uang, Iya, tapi kan sampean wis ana bisnis takjil, bisnis timun suri, bisnis dugan. Sing iki nggak usah ben go santri melas. Tambah-tambahan. Ini lagi nunggu di botak. Arep apa Duden botak mrene? Go bos, jagung. Ojo yot. Ora setuju aku sing kaya ngono. Ya maaf. Ora ojo. Pokok sing kaya ngono aja lah. Iki kan go santri iki. Sudah deal. Pembayarannya akan dibayar lewat transfer 12 juta jagung sebelah sini ya. Terus duwe engko apa yot? Kehidupan. Apalagi mau lebaran. Tuku daging. Ojo yot, mending go santri wae yot. Melas yot. Santri-santri dhewe ku kan oke cek perlu panganan di bulan Ramadan iki. Terus engko lebaran nggo tuku klambi, tuku sarung. Kalau usaha santri suruh saja Bang Rey. Tapi kan nggak mungkin kabeh karo Bang Rey, adewe kan arep sedekah, adewe arep nek perlu untuk pahala. Saiki jasa butuh duit dah. Ya tapi nggak kaya ngene carane yot sampean iki nek diomongi ngeyel si wonge. Jadi aku jengkel urusannya karo sampean iki. Kondisi aja diurut meneh. Aku iki pembisnis. Jasa. Jadi Ya, tapi bisnis, tapi nek gedol sing keperluan santri iku dosa yot. hei, jagung ini kecil-kecil. Sapi saja kita bangunkannya. Kalau itu besar jagungnya. Iya ben cilik iki kan nek didol cek payu nah 5-7 juta mah. Terus duweke iso nggo tuku panganan santri di bulan puasa iki. Turahane iso nggo tuku-tuku klambi, sarung. Ngono lah yot. Daripada kamu sampean ikut Datuk, ada duit mendingan ikut Uyut. Moh yot aku melu sampean. Kecilan. Moh yot, aku wis pokoke melu Mat Datuk ae lah. Ben piye iso di bulan suci iki aku iso ngekei pangan karo santri, ngerawat santri. Atiku wis seneng. Ya Seta. Namun orang enak duit, orang iso ngene. Makane arep didol kebon jagung iki udah tak pangan nggo santri. Nek santri mangan aku melu mangan. Ngono lho yot. Jagung ini nanti hari ini pembayaran. Ojo yot. Endi? Uden. Ojo yot. Ojo didol yot. Sesuai dengan permintaan bos. Kemarin sudah diperiksa. Harga jagung ini sudah ditawar 12 juta. Hari ini pembayaran. Ojo yot. Mending gak usah lah yot. Kalau sampean mau 1 juta. Moh aku. Ora perlu aku yot. Ben 12 juta dikekne aku kabeh aku ora gelem. Karena iki hak santri, yo nggo santri udah hakku. Hak santri. Iya.
Dari mana jalannya, ha? Karena lemah iki memang dinggo ditanduri kanggo santri ngerawat Ya santri. nanam ini kan uyut. Iya, tapi kan kok dibalik ke modal taname karo uyut dikei luwih titik sisahe nggo santri. Kagak ada. Jagung ini punya uyut. Jagung yang di sana itu punya Usep. Tak borong semua, ha? Jojo yo teh uang teh usep iku enggak usah ojo. Masalah santri urusannya Madatuk kali ada, ha? Ya memang urusannya Madatuk makanya aku mereneki karena informasi ini sampai arep ngedol. Arep nekokke bos jagung makanya aku merene. Maksudku arep ngomong ke karo bos jagung iku uyut ora ono hak ngedol karena lemahnya teh Bang Re. Hei, ternyata mumpung Mak Datuk lagi cedera. Ini kesempatan uyut. Tapi anu aku akile Madatuk yo. Nah, sampean ini bodoh. Orang tidak apa-apa, ha? Ya ora apa-apa lah aku ora di duit. Kayak duit asal aku iso ngebelani santri di bulan Ramadan iki. Sedangkan kata Madatuk, dia nanti akan menyuruh Tombok, akan mengusir kau. Ora mungkin. Madatuk enggak koyok ngono yo. Saja, sampean. Tombok akan mengusir kau dari sini. Ora mungkin. Hah? Mending sampean sing lunga wae yo. Lunga wae sampean. Ya ora lah, aku nunggu bos. Ya mending tunggu bosmu kon lunga aja neng kene yo, aja gawe aku marah yo. Marah. Saiki sore iki pembayaran. Ora iso. Pokok ya, bos jagung akan datang merisa tahan ini akan diborong. Lumayan serta Mending juta. sampean lunga daripada tak kepruki. Hah? Jangan di segala rencana uyut di sini, jangan sampai Maksudnya apa iki? Aku wis ngomong enak-enak, ngomong halus-halus, mending lunga sampean. Kok sampean gawe marah aku? jalan serta. Uyut ini usaha kecil-kecilan. Jadi kalau kau mau ikut bersama Uyut, silakan. Mau melu sing kerja kaya ngono iku aku. Aku pengen neng kene iki. Halal ini, ha? Halal piye? Memang sing nandur Uyut. Tapi lemah kita Bang Re. Lan ditandur, dihitung hasilnya dibagi sing bagian Bang Re iku nggo santri. Hei, dulu lahan ini langsung Bang Ria, puluhan tahun Uyut di sini nih sudah dihibahkan ke Uyut. Tapi kan Ada kayunya namanya wis entek Uyut doli. Hasil daripada kayu apa Bang Re njaluk? Untuk aku, masa tuh sing dong, ha? Wah, sampai ono macem-macem wae. Mending lu nggak sampai daripada tak pateni lah. Pusing aku. Ah, Udin. Kalau hari ini sampai gagal rencana Uyut, dua takang, sampai tempat ini meneh. Oh, sampai nare mateni aku meneh. Yo, Waduh, sampai bener-bener sampai nih. Diomongin nambah ngengkel. iki wes tinggal nunggu hari lagi Lebaran. Makaniku iki kebon arep diborongke, engko dipotong karo modal Uyut, kan arep ditoro 12 juta. Modal Uyut iku 3 juta dikei, terus 9 juta neh dibagi 4,5 juta patang. Jadi Uyut kebagian 7,5 juta, Bang Reiko kebagian 5,5 juta. Nah 5,5 juta iku kanggo santri Yut. Nah, sampai nunggu sini, lupa ora. Ora apa-apa, aku ora dikei Yut. Kalau nggak lupa, kalau punya mendingan sampai ke masjid, dikir, sholat. Ya memang ngono lah aku. Ya. Zikir, sholat. Berarti sekarang udah dewasa? Hah? Mana tuh? Ora, enak wae Datuk tewas. Datuk mari saiki sehat. Syukur-syukurlah saya kalau sudah tewas. Tidak ada lagi penghalang. Sampai kok. Enak tenan ngedoke Datuk. Mati sampean iki. Aneh-aneh wae wong diomongi. Ya kata udah botak. Oh, Kata si udah botak ketemu saya, Uyut. Pak Datuk sudah innalillahi. wah ora. Enak wae. Pinggangnya patah katanya. Aku ndingi kode nggone. Petuk ora apa-apa sehat. Berarti udah botak bohong nanti. Bohong Udin botak iku. Tapi yakin
karena adu ilmu sama sampean. Tapi adalah bunuh mana tuh? Ora, aku ora Bunuh mbunuh. sampean iki. Ora. Aku ora mbunuh. Iya. Aja nempuk-nempuk aku sing bunuh. Madatuk aku ora mbunuh e. Ya wajar karena pertarungan kemarin ini sampai terluka. Gara-gara pusaka. Tapi aku ora sadar yo, iku gara-gara sampean. Hah? Gara-gara uyut. Iya, sampai niki anak buah mak lampir saiki. Nah, sampean anaknya, anak biung. Wah ora, aku ora biung kayak lampir kayak ngono iku. Susah. Sekarang ini. Jasa. Biung itu punya anak. Yang namanya sampean Jala Seta. Wah ora mungkin. Punya cucu Usut Dragon, anak sampean. Punya ante-ante Akeh, Remondo, Mahesa, iku. Ora mungkin lah. Aku tuh anake lampir lah. Enak wae sampean ngomong ke aku anake mak lampir aneh. Ora terima aku. Emang iya. Sampean sendiri kan, iku biung, mbok. Ora duwe lah aku biung lampir aneh sampean iki. Neng ngomong nih aku anake biung lampir tak pateni sampean. Iki. Dia enak tenan sampean ngomong ke aku anake lampir. Wah, Hei, sampean sendiri, iki anaknya biung, mbok. lampir iku siluman. Nah, Wis tuwa kempot elek. mana? Wah. Ajian musti. Sampean iki bener-bener. Keluarkan kota gue, ha? Keluarkan. Oh, nantangi sampean. Oh. Sampean enak wae ngomong ke aku anake lampir setan ten. Ya ora mungkin aku anake lampir. Wah. Aku tuh anake lampir. Emang sampai sendiri yang aku lampir, ha? Wah ora. Aneh sampean iki. Ya ora mungkin aku anake lampir. Lampir iku setan. Setan. Bukan setan, tetapi guru kami. Ya sampean sing salah berguru karo setan. Ya setan. Yang namanya hidup ini ya, butuh duit, butuh ilmu juga. Ya memang butuh duit adewe. Yo urip iku, tapi enggak koyok-koyok ngono temen lah sampean iki. Apalagi ini lebaran. Kalau sampean ikut beratuk, orang mangan sampean. Nek masalah mangan iku rezeki karo Gusti Allah. Ora ono ceritane wong mati rak mangan. Sampeyan iki aneh. Waduh. Kalau setiap hari makan singkong, lama-lama cacingan. Buktine aku ora cacingan, mangani singkong terus. Sehat nambahan. Kalau kita banyak uang, makan daging, keju, makanya mendingan saya tak ikut uyut usaha kecilan, apalagi bulan puasa ini. Tapi emang wis suwi yo tak ora mangan daging yo. Nah, apalagi nih mau lebaran, butuh daging, butuh tulang-tulang sop. Iya. Tapi ben layut aku ora mangan daging ya, asal ora melu mak lampir aku. Ya ojo. Melu aku wae, melu uyut usaha kecilan. Dagang takjil, dagang rungkan, lewah. Daripada sampai ikut menatuk, nggak dapat apa-apa, dapat capek ya. Tak lama-lama sampai akan bunuh. Tapi yo sih Gusti Allah kan nggak pernah nyampur-nyampur yo. Adewe api tulis api, adewe elek tulis elek. Antara kaya uyut ki yo, uyut saiki jahat. Tapi ngedoli takjil gratis di bulan Ramadan, cek entuk pahalane. Yo neh yo. Yang penting gitu ya, berbuat baik, berbuat dosa juga nggak apa-apa. Jadi umpamane ngedol takjil di bulan Ramadan. Kita ngobrol ini, Wai. Nah, ada nih.
Iki kan kebone sing ngarep didol yut maksud iki. Iki kebon didol, dibalik ke duitmu separuh kabeh modale dikei luwih turahane nggo santri. Ya, ya ora apa. Misalnya dapat 20 juta, Yo, 19 juta ke Uyut, 1 juta ke santri. yo enggak kaya ngono lah yut. Nek kaya ngono ya serakah dosa jenenge. Jadi untuk 20 juta. Ah, Modal potong modal 15 juta, 5 juta. ya. Turahan 15 juta. 15 juta dibagi loro. Ya. Nggak bisa ada data. Sesuai dengan prosedurnya. Kalau yang punya tanah 20 juta, punya tanah itu sekian. Bahkan kumah. Kamu nih. Hai, data. Apa sampean? Data. Ini. Kita obat dari mana tuh? Ah, teratur obat. Aduh. Makanya kamu ikut aja. Kamu Setan sampai. sabar ya. Sabar. Setan tak pating sampai. Setan sampean gawe aku marah. Awas. Data. Ada. Wajar kamu. Ada. Urung kamu ya. Hah? Setan sampai. Naku. Hei. Ya Allah.